Iki ya wis ora tau leren, Nduk, gareng sitok iki. Wah, ngono heeh. Ya. Alhamdulillah ndek barang ya rekake ngono tanggapan mayang barang. Heeh, ngareng. Hei, Mboten sah diumumke. Eh? Mboten sah diumumke. Lah ngopo to? Ngundak dadi pesainge jenengan. Pesaing ngopo? Lah nek aku iso mayang, engko piyai kene do ngerti, engko jenengan mboten payu rene. Apa raimu ki apik ning lek ndalang? Rumangsane nek muka mlinthi, wong Nganjuk iki wis kepati atine ning Anom Dwija Kangko Dwija Laras Indonesia. Tidak mau berpindah ke dalang lain kecuali lebih murah. Lho. Lah kok kecuali mboten, ukara perkara ukuran larang utawa murah niku ukurane teng perasaan kok, Pak. Oh, ngono. Nek rasane tresno lah mbok larango dibayar wong seneng. Iya, heeh. Ha murah kaya ngopo nek ora seneng ya tetep golek sing seneng. Iya, heeh. Lah nek kan nek iso engko nek sing ketok nyejob jenengan kok gak iso, lah engko tak nyangane aku. Weh. Sajake nek promosi temenanan. Lah kowe ndek ngendalang ya nganggo lakonku. Lah yo ben koyok jenengan, ning bake angel. Iya toh. Ayo, saiki yang tak takon. Ndagel karo ndalang angel ndi? Dalang. Lah iya. Estu kok, Pak. Heeh, iya. Kula ngakoni dhewe, mula nek nek wayangan kok dinyang kebangetan sing ngenyang. Oh ngono. Estu Bu, kok ngomah wis tak toto ndarik-ndarik engko aku arep suluk iki, iringane tak gawe iki engko sabetane ngene. Wah, kok ngomah wis tak toto. Bareng teko donge gawe lali kabeh. Ical kok, Pak. Ilang ya. Mas, ini ya ora dadi ngopo, minangka pamecut semangat. Wong arep piye kangen. Oh, iya. Tombo kangen. Ah, iya. Alhamdulillah. Kula nggih ngakoni arep dikaya ngopo kula saged ngeten iki nggih lantaran panjenengan estu kula ngakoni lahir batin. Pertama nggih teng Nganjuk. Nganjuk, iya. Masya Allah, gur perkara jumangkah nika til. Ya, perkara suluk kae to. Nggih. Wong kene kangen suluk kok sik nang iki. Lah so jumangkah wong kene kangen suwi ra suluk kuwi we. Slendro, slendro ya. Koyok dielik. Ya ya. Suwi ra metu kuwi. Ning mengke nek apik kula sok ben kula ya. Jumangkah anggro sesumbar lindu bumi gonjang kanjeng gumaludo katikutur ketho omo pengkang jala nidhi mbak lume mbak penyune kumambang. Pomo sing dalang kowe terus nonton kowe suluk kuwi, penontone teko dalange kocluk terus mulih. Apa enek suluk kok terus den dandut barang iki lho. Itulah hasanah budaya. Oh ngono. Khas isi Purwodadi ngoten niku, Pak. Isi apa? Sing nonton ora bakal mulih. Lah sebabe? Malah nonton, kok aneh yo. Wah iki cocok iki untuk mencari hasanah baru. Wah iya. Lah nek jero suluk cuma kang terus sumber lindu bumi gonjing penonton malah wis tahu suluk kuwi wae to Kang, kok suluk liyan kok gak enek to. Mesti malah ngono. Oh iya. Gaya baru lho, Pak. Oh iya. Harus ada kreasi ben penonton kuwi penasaran. Enek ora kreasi liyane kuwi? Urung enek. Urung enek ya. Sajak nek ngomong kemaki kudu berkreasi. Oh, kreasi ngursi tae nek. Nggih. Blindi terusan. Nggih, alhamdulillah saged sowan sambang silaturahmi ngaturaken gunging panuwun katur pepunden kula Pak Suyoto. Ya. Ingkang sampun nimbali kula alhamdulillah berkah barokah. Niki wau ujubipun mitoni Putu. Tedak siten. Tedak siten. Pitung sasinan keng wayahipun. Mula wong biyen ki ngendika yen wis dadi simbah ki gur karek angon wayah. Oh iya. Angon wayah kuwi karepe diperang dadi loro, sing sepisan wayah iso diartekke putu, tegese gur karek momong putu. Nek anak wis sok-sok tresnane malah wis luntur mergo enek putune. Betul. Nggih ta, Pak? Ah iya. Biyen ki tresna karo anak kuwi wis ora enek sing ngungkuli, ning nek wis metu putune, ganti ning putune. Leres. Kuwi angon wayah sing sepisan, angon wayah sing ping pindho ya kuwi kon angon wektu, mergo simbah tegese wis mungkur anggone kewajibane ngoyak donya, gur karek ngoyak besuke. Wektune apa ya limang perkara nglakoni sembahyang utawa salat yen Islam. Nek upama agama liya ya anut kapitayane dhewe. Oh. Ngono nek aku ora tak critakno wong kene kuwi. Wah. Kuwi ngilmu dhuwur kok Purwodadi. Lah nek gur Ya saiki urung giduk, Pak. Ya alhamdulillah tujune piyai kene petuk kula dadi iso do paham. Wah, sajake kaya pini sepuh ngono to kowe iki. Lho, omonganmu kaya dene wong omongan ninggal weling ngono. Rek padake ninggal tegese aja diukur sepira umur tuwa nome ning diukur sepira to kebijaksanaannya dalam berbicara. Kuwi bener kuwi tak akoni. Lah, nek enek wong ngomong kuwi aja didelok kuwi sing ngomong sapa, ning rungokno apa sing diomongke. Rak ngono to karepmu? Ya urung mesti. Urung mesti to, Pak. Aja perkara sapa sing ngomong. Sing ngomong sapa kuwi ya penting. Lah, Nuwun kowe nyalahne wong Jawa nek kowe ncerika karo apa sing dadi omonganku. Ora iso. Wong Jawa kae kandha cetha kaya sing tak aturke ana ing ngarep. Pripun jenengan? Nek enek wong ngomong, ya toh, aja mok tonton sing ngomong kuwi sapa, ning rungokno apa sing diomongke. Kuwi wong Jawa. Iya ning nek saiki wis gak berlaku. Kowe iso nggelar iso gulung lho. Alah lahir batin. Nek kowe nyalahne perkara kuwi benere piye? Contoh nggih. Ya. Contoh jenengan ngendika karo warga masyarakat pundi niki mau jenenge? Tuk Dadap. Nganjuk. Nganjuk ya. Warga masyarakat Nganjuk pajek medun apa ya digugu? Ora mungkin beda nek sing ngendika Pak Prabowo. Masyarakat Nganjuk pajek medun tepuk tangan. Beda. Aja kok disang sapa sing ngomong, aja disangka apa omongane. Ya sing disang sapa sing ngomong ki sapa penting. Omongane jenengan karo Pak Prabowo ya beda no. Mosok kok perkara omongane tok ya ora mesti no. Jenengan omongane padha plek karo Pak Prabowo ya beda. Iya, diampun iki goblok ngono aku bengi iki. Oh, alah ngono kuwi lho. Wong diarani dewasa iki ora perkara umure, Pak. Ini juga dipakai. Oh, iya. Jenengan iki perlu ngangsu kawruh kathah kalih kula. Nggih, Ya, Pak. sesuk sowan mungkin tak wejang kathah lah. Oh, iya nggih. Mau wejang ya ora apa-apa. Ning melu diluk aku karo aku ya. Kang pundi? Ning mburi kelir kene. Ngopi-ngopi. Tak setrum cangkemmu. Wong kok merine pol nek kalih kula. Ora kenek ngoten niku, rezekine wong dhewe-dhewe. Apa jenenge nasibe wong dhewe-dhewe. Dilalah nasibku apik jenengan nasibe kok kurang apik, aja meri karo nasibe kula. Nggih. Nek sementara ini kan nasibe jenengan kan kurang apik to, Pak. Kok ngerti toh? Aku mongko bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa dengan posisi sekarang ini saya sangat bersyukur dan saya nikmati dan saya sadari saya menjadi dalang sing ditresnani wong pirang-pirang. Oke, dalang sing pengen kaya aku urung iso kelakon. Iki tak anggap aku ki wis mulya, yekti dadi srana syukurku marang purbaning Gusti. Rungokno gobokmu. Kuwi nek perkara dalang aku ora maido. Hah? Aku sing cita budui lho. Apa? Ketoke gagah gedhe dhuwur wis ora iso ngalor, Mas. Anu Pak, maksudnya ini Pak, apa sih? Kesehatan itu harus dijaga. Jadi jangan sampai terulang kembali. Jadi harus dijaga ben tetap stamina fit. Rak ngoten to Bu Dwi? Heeh. Nggih. Ya, aku ngerti ya, arah omonganmu ngerti kok. Pripun? Aku dikira ora iso apa-apa. Sesuk bojomu gone ning nggonku. Eh? Bojomu gone ning nggonku. Wong bojoku ora lara kok. Hah? Ora lara mosok arep dipijet. Ora dipijet. Lah kowe nyepelekne karo aku. Rumangsane apa dikira cara setrum ki apa ora nyetrum kenceng ngono apa? Oh. Jek bakoh no rumangsamu piye? Hah? Oh, gak perlu servis. Ora. Aku nek nun sewu, kula niku nek kalih Pak Kangko nek teng dhuwur panggung nggih lok-lokan ngeten iki. Kaya wong tukaran. Ning nek teng ngisor gak akur kok, Bu. Dadi cangkemmu ki lho, ning dhuwur ya akur, ning ngisor ya ora akur. Lek akur malah ora dadi. Lah mula niku. Heeh. Alhamdulillah saged sambang silaturahmi warga Nganjuk niku rasane bombong estu kok Pak. Wis pokoke Nganjuk ki ora enek penonton sing sehebat Nganjuk niku ora enek. Pokoke tepuk tangan untuk Nganjuk. Penontonnya akeh luar biasa. Kula wau jagongan teng transit mriku. Nggih kalih warga wau jagongan. Wih, Mas, jenengan kok ajeng dandani dadi apa rak ngoten? Oh, penasaran ki entuk to takon. Penasaran. Urung tau roh rupamu asli to. Nggih. Ya Allah Bu, mosok pangkling kula. Pangkling saestu mak kula sing garing. Masya Allah Mas Jajak to nggih. Lah nek ora dandani baguse kaya Gus Iqdam ngono omonge. Warga, walah ya apik men aku ngono. Ning mboten sah gak apa-apa Bu. Aku nek bagus malah gak enek sing bayar. Iya, heeh. Kaya Gus ya. Gus kula niki. Gus Samsudin. Ora kenek ngoten niku to. Wis Nggih. nderek ndedonga kagem ingkang dislameti utawa sing dipahargyan Mas sinten wau? Vano, celukane Vano. Mas Vano. Semoga-muga dewasanipun saged dados putra ingkang piguna tumrap nusa bangsa lan agama, mikul dhuwur mendem jero derajate ngasepuh, kabul besok cita-citane, dadi wong sing misuwur, tetep tumindak becik. Amin. Amin ya robbal alamin. Nek tembange Jawa kae lagune Momong. Apa kuwi? Weh, mosok lagu Momong ora paham jenengan? Sing di lagu ki akeh lho. Khusus go nek bocah cilik kuwi ditembangno lagune Momong. Ndajal nembang sing ndi? Tak kudange bocah manis, aja mung pijer nangis, yen dituturi sing wasis, pinter maca pinter nulis. Mosok gak paham? Duh, tak kudange duh anakku, aja mung pijer nesu, yen dituturi bapak ibu, besok gedhe manggih rahayu. Tak kudange duh anake sing bagus dhewe, aja mung pijer dolanane, sing sregep sinaune, besok gedhe kabul cita-citane. Donga wong biyen iki nganggo lembang. Ngoten niku lho, mergo wong biyen karo saiki beda. Nek wong biyen niku ora perkara lafale donga, ning digedhekno tirakate. Mula wong biyen iki nek ngendika apa ala-ala kuwata, ning karepe rak la haula wala quwata. Ora perkara lafale, ning mergo tirakate gedhe, nyatane mandi. Wong biyen niku nek bocah cilik kok sawanen nangis kejer tengah wengi ora gelem mari, kuwi cukup di apa kae, leletno dalane ngono kae lho, Pak. Kuwi mari ya, Pak. Digemboki, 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 ngerti maksudmu? Digemboki karo mboke. Heeh, dileleti. Apa? Ora dong iki takono, aku ngerti. Mane aku ya duwe anak, tau digemboki mboke. Anakku si Tata sing wedok sing ndek iki nyinden kuwi, cilikane lak panas. Aku iki ngerti. Jadi aku ya kudu guyu. Hubungane ki apa aku ngono to? Olah nduk, amune panas, jajal tak anu nguwe. Hubungane iki lho apa aku yo? Aja nyepelekno, jane ora enek hubungane. Lah iya kok. Ning gandeng wantering ati, tegese wis kadung percaya karo Gusti Allah, nyatane yo mari. Iya. Ngono lho, bareng lakon tenan niku. Anakku rewel nangis ora karuan, yo ngono ya ibuke. Terus lak. Lah aku yo saking bocah kok gak gelem meneng, tak pondong. Weh, kok ambune ngene aku ngono. Iki apa to, Bu, aku ngono. Lah aku ora roh jalarane kok. Oh iya. Bareng dicritani terus anakku tak serahnya jak dhewe aku ngono. Ini yo nek gandeng diniati rasa percaya, alhamdulillah nyatane mari. Wong biyen ki upama bocah cilik kok tukul mlenting terus pecah dadi borok, nek wong biyen ora usah dadak goleki obat. Banyu sing arep dienggo ngedusi bocahe dicos karo mawa. Engko terus bocah didusi, sesuk garing mari, mergo percaya. Bocah kok keringetan buntet dung plenting abang-abang, banyu godhokan sing arep dienggo adus kuwi diweki kayu apa jenenge kae, Kayu Kastuba Mulya. Kayu secang. Oh, kayu secang. Mari, Mari, mergo ya. Rasa yakine karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bocah cilik kok gomen ngiler terus kuwi mbiyen dicegatke wong angon kon ngidoni mari. Lho, kok hinggilani? Ya rekake didoni nih sithik wae, aja nganti sing iju kae ya. Ah iya. Yo sing ngono dadak. Lho, ning kandeng percaya mari ngoten. Enek ta sing percaya anu kuwi kena penyakit apa kae kulit ki lho, anu engko kon ngidoni begenggek ngono mari, enek to. Enek to ngono kuwi? Herpes, herpes, oh herpes. Repote kuwi nek njaluk tulung. Tulung piye? Misale nek bocah kok herpes, mosok "Budwi, nyulun tulung idoni, Bu," gandeng jenengan. Mosok yo arep ngono yo. Eh, wae lek njaluk tulung mula saiki wis gak payu niku. Oh iya. Kon ngidoni wong angon. Wong angon. Diganti nggih. Nggih. Oh. Ngono. Biyen kuwi jaman biyen, saiki wis gak entuk. Iya, wong Jawa ki hebate ya ngono. Hebate. Kuwi dudu perkara lek ngleleti dan lain sebagainya. Ning Mboten. dongane ibu nang Gusti Allah diturunke menyang anak. Ki lho, Lah. mergo dongane ibu ki jalur langit ya toh. Nggih. Nah, bukan masalah ngleleti kuwi mau, dudu masalah kuwi ya toh. Nggih. Masalah dongane wong tuwa sing tulus nyang anak kuwi mau. Lah tunggal dene kaya nek. Adat lumpia warga Nganjuk kira sedekah bumi wayangan ngoten niku ben ngilangi ama, ben nekake tanduran. Jane ora kok perkara wayangane, ning percayane warga gelem lek-lekan bareng ndonga diamini dadi siji mandi rak ngoten to, Pak. Oh, iki lagi aku tepuk tangan kanggo kowe, luar biasa. Kumpul aku ya ono ya ini masuk gak paham jenengan. Perlu banyak belajar dari saya. Iya, Cuk. Wah, siap. Nggih ngoten niku Mau gak kon belajar ae. Nggih. Niki dawuh kados pundi? Nggih, menika enek anak wedok yang juga dikersakne kelawan panjenengan Pak Yoto Subuh Saeken. Nggih. Nduk Kimora dulu, engko gek Nduk Lintang sing cilik didhisikke. Nggih, siap. Ya, siap. diaturi jumeneng ya. Nah, ya. Kumak pang Pak yo. Nduk Kimora jumeneng. Halo. Ya. Oh. Asik. Endi mingke digolekne sing wis muni, ayo coba. Dah. Ya. Alhamdulillah. Dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Nduk Cahayu. Saiki terus ada peningkatan. Ijih. Sawang dhisik ketemu pisan ki dandane ora patek patut. Nggih. Terus sing kedua dadi patut, saiki luar biasa. Ketok lek pipine dikai abang-abang kaya bar keponcrotan caos dadi. Wih, astagfirullah. Nek abang teng pipi jenenge apa no? Abang nek blas. Oh. Oh, baskom. Blas on kok baskom. Oh. Blas on. Blas on. Blas on kuwi pemerah ben ketok apa ya ketok menyala ngono lho. Nduk Kimora Nggih. kenalan karo Om Gareng. Salim nak. Masya Allah, salim karo Om Nduk. Masya Allah. Ya kok cilikane bojoku ya ngene iki biyen. Alah alah. Masya Allah. Wis tau roh Nduk Kim karo Gareng iki kan Gareng akeh banget to. Sampun delok teng YouTube. Sampun delok teng YouTube. Nggih. Raine sae napa mboten? Ra pantes didelok e. Iya. Ora pantes didelok jare. Mau bapak nderek ora, Nduk? Nggih. Hah? Nggih. Oh, umpama ora melu tak adahi sak kowe mau jane. Wong petuk pisan kok ra pantes didelok. Minta maaf sih. Nggih, matur suwun. Wong cah cilik ki lek omong kuwi sesuai karo apa sing ditonton jujur kok. Ngono lho. Nggih. Kayak nyawang yoga-yoga lak ganteng-ganteng. Nggih, ganteng-ganteng karo sampeyane. Heeh, iya. Nyawang kuwi jajal. Wah. Malah masuk. Bocah iki modele kendel modele. Kendel. Lho tak wedeni malah genti medeni iki. Sik Pak Dalang. Napa piye. Sampeyan melek ondang. Iki Maksudnya meremo. merem. Lho kok panggah melek Pak Dalang? Heeh. Ini namanya make up. Tata rias dadi mripate digawe ngene iki. Dadi nek aku merem malah ketok melek. Oh, Ya jajal kowe coba kowe. Yo melek o. Melek o. Lah iki melek to. Oh, terah sipit to kowe. Ora omong kok. Heeh. Nggih. Mbak Kimora. Nama lengkap siapa Cahayu? Faradiba, Faradiba, Kimora, Kimora, Azra, Azra, Kurnia. Kurnia. Wis niku tok. Wis niku tok, Masya Allah. Mbuh lali no aku jenengmu dawane ora jamak. Sing gampang diapali ya Kimora ngono wis. Kimora, malah. Wong yes. sak Indonesia wis mulai Kenal, ngerti, mulai Masya kenal. Allah. Kelas pinten pitepangan karo warga Nganjuk. Kelas piro Cahayu? Kelas 4. 4 SMP, SD kok SMP. SD. Nggih. Kelas 4, Masya Allah wis pinter nembang. Sing marai nembang sapa? Sing marai nembang Iku bapak kali mbah kula. Bapak kali mbah. Nggih. Bapak asmane sinten? Untung. Nganggo Pak, mosok nyeluk pakane kok nyeluk adine. Untung. Yo nganggo Pak, Pak Untung. Nggih, Pak Untung. Lah, bapak kerjane apa kok iso mari nembang, kerjane apa? Kenek bis? Pedagang buah. Pedagang buah ki iso nembang? Nggih no. Masya Allah. Nek simbah kerjane apa? Bos buah tapi atlet nyinden. Atlet. Alit. Sinden rek koyo bal-balan rek atlet. Simbah kuwi bos buah ning Alit nyinden. Alit. Piye Pak? Ket alit nyinden ngono lho. Oke. Ket cilik Oh, nyinden. Masya Allah. Terah ya ora apa-apa karo bocah sing sabar, sabar ya Allah. Wis pinter sekolah ya. Nggih. Heeh, wis iso nembang. Nggih. Saiki sekolah ya pinter, pinter sekolah. Nggih. Oke, coba tak bedheki upama 2 ping 2 pira, Nok? Pengi apa? Kali. Mosok piyai kene ping mosok gak enek, Pak, kata-kata ping ngono. Enek ta? 2 kali 2, 2 kali 2. Nah, ngono aku lagi paham. Oh, galake ora jamak. 2 kali 2 4. Masya Allah. 4 kali 2 4 kali 2 Mok duduhi no. 4 kali 2 8. Pinter cah kelas 4 SD. Jenengan, Pak. Apa? 24 ping 25 ping 12. Angel. Lah ya Allah. 2 kali 2 2 kali 2 4. 24 ping 25 ping 12. Alah alah buka kalkulator. Ngono kok ngaku dalang kondang. Ngono sepele kok ya ora iso. Sik. Kowe iso gelar kudu iso gulung. Lah tuh ora iso. Ndek. 2 kali 2 berapa? 4. Ya, 2 kali 4. 2 kali 4 nggih. 8. 8. Reng. 70 ping 50 dikurangi 5 ditambah 135 pira? Akeh banget. Ya ampun. Ngono kok ngaku dalang kondang sisan. Ping-pingan kok ndadak golek kalkulator. Upama bakulan ndak yo gampang rugi. Layak ya ono ya ini kulaan wayang kok rugi terus. Nembang apa, Dok? Nembang apa Cahayu? Pangkur Rinoso. Piyuh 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 piyuh. Wah, kuwi pangkur sing paling tak senengi ya kuwi. Nggih, nggih. Mergo kuwi karyane almarhumah Bu Sri Supatmi. Leres, leres. Nggih. Jajah, tak pengen krungu. Iki setiap melu aku, Nggih, nggih. kuwi sing ditembangke mesti beda. Luar biasa. Masya Allah. Lah kula niku Oh, duwe niku. apa kembung piye? Apa? Kok kembung? Duwe ilmu laduni. Weh, ilmu ladune iki apa? Mboten ngertos sih. Iso apa ora iso nglakoni? Ilmu ladune kuwi tanpa belajar iso. Nggih. Laduni kuwi saka tembung ilat idu geni. Dadi sak pangucape digugu wong akeh. Jajal ngidu. Oh iya Mas nembang jajal nembang. Maju sithik kene. Masya Allah. Lah dadak gebres barang. Patut to, Nduk? Pilek to, Nduk? Mboten. Mboten nggih. Swara kula telas. Telas. Nganti kok entek. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih. Heeh. Gawe gaya kula nggih. Kowe gagayamu ya. ya. Nganggo gaya dhewe. Oh, duwe cengkok khusus. Ya. Bismillah sik. Rina saya rasa Tepuk tangan, Masya Allah. Cah kelas 4. Mongko iki suarane entek lho. Biasane ora ngene iki lho. Oh, malah langkung Lo luwih los luwih cumengkang suarane. Masya Ning ora apa-apa, tak maklumi Nduk, mergo kowe wis ora tau leren kok. Larise ora jamak. Ayo, ora ger swara entek ngono nembang ati gulumu ki munggah medun. Kaya bapak ibumu kalu mangan kayamu to, Nduk, Nduk. Ger. Nano. Karo Sik Pak Kakos Apa? kedap tak ceke dhisik kok gelungane bakoh men to. Lah ngapa? Oh, lah nganggo paku 12. Yo ora apa-apa, bakoh aman kita nggo. Aman, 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 aman. Nduk. Jenengan lagi nembang ngenteni langsung enek wong transfer 500.000 nggo sampean. Mosok, Pak Dalang. Tenan iki lho. Saka Pak Muklasaan gitu. Sugeng dalu, Pak Dalang, nderek wungon nitip kagem Kimora 500.000. Ini 500.000 nggih. Nggih, Nah, matur suwun nggih, Pak Muklas Saat. Saan. Saan. Nggih. Bu, kayak ono 500, Bu. Aku ora nggo dhuwit iki. Nggih. Lah duwite ditransfer lho, Pak De, dadi. Alah, alasan. Lah ngopo? Wong lanang ketok gagah nek metu rawani nggo dhuwit ya kuwi. Duwike kalah karo sing wedok, Pak. Kene ya ngono. Kene ya alah padha. Wonge ya teko. Wonge ya teko. 500.000. Nah. Hitung sik, Nduk, ngurek kepotong admin ya. Ayo, hitung sik. Suwun. Ah, sing ndek wingi bayar sampean tekan Semarang lho, Nduk. Oh. Kelingan mboten? Pak Nggih. Muklasaan. Nggih. Iki tresno banget karo sampean. Bener ta 500.000 nggih? Nggih. Aduh, jan. Lagek rong bait e wis 500.000. 500.000. Aku ndek iki patang lagu nok blas gak enek sing aweh. Tuwekan yo apa? Ya nasibe wong dhewe-dhewe ya. Bener nggih. Aku ya ora meri. Yo. Sumanding ning sisihmu. Apik tenan saiki. Retririn nasa rino. Ekspresi dan penekanannya jelas. Cah ajaib temenanan, Nduk. Tenan. Iya. Iki cetok ketok nek nalika kowe ning jero weteng kae kerep dikirimi mic karo bapakmu. Jadi suarane apik. Nun sewu, Pak Kangko. Apa? Jek bocah cilik urung paham mic, aja ditambah-tambahi. Mula dhek meneng ae ora enek ekspresi. Oh iya. Jaran dong dhek. Yo. Ah, ya terus, Nduk, aja diganggu ki apik tenan kok suarane. Yen wos rina enggal ratri kangka dulu among sliramu Alah alah. tanah liya ada tresnani lahir Modele kok getaki. Ba ten Aku ora mbayangno besok nek dewasa. Upama wis omah-omah duwe bojo, ayo Pak ndang gage Pak. Ayo. Ndahne uga ayenge iki. Ora dong kuwi. Sing lanang lagi idik-idik. Ayo Pak, nah. Sampeyan sakjane nyapu to? Ora apa-apa, iki gur ngabarke kok, Nok. Iki iki citane iki enek Pak Guru arep ngulang sekolah, kowe terus seneng sek. Ayo Pak, ndang diulang sekolah Pak, ngono lho. Mosok gak paham sih. Alah, lali ta kowe. Ayo tekan ndi? Kuwi kula langgame angenteni mawon. Oh, angenteni. Lho, iki mang wis entek Pak. Wis entek kok ki mau. Wis bar kowe sing ora ngerti tembang, Reng. Oh genah bocah pun telas kok kowe ora mudeng. Lah saking kepenakane lho, Pak. Ngantek ra krasa nek bar. Kene ya ngono. Nduk, Kim, Nggih, napa? kok Pak Kangko 100. Matur suwun nggih. Ah, iya. Pak Kangko emang ganteng kok. Pokoke sing ngekeki dhuwit ganteng ya. Nggih. Heeh, sing ora ngekeki dhuwit berarti elek. Elek nggih. Elek kayak ketoke. Contohe nggih niki. Heeh. Tapi kok lak wis ngekeki dhuwit tak lokne ganteng nggih Pak. Ya oke. Nuwun sewu Cahayu. Nggih. Kelas 4 SD. Nggih. Nek sekolah sangune pinten? 5.000. 5.000. Soale dompete om iki dhewe-dhewe, sing kene khusus 5.000, sing kene khusus 100. Mau rak 5.000 ya. Arep piye wong yo jenenge sekolah. 5.000 yang gaya sampean. Modar ora kowe. Eh. Aku mau rak takok, nek sekolah sangune piro? 5.000. Lah nek wis diweki 5.000 ya wis cukup to. Ya wis. Tapi lak aku ngelokne elek setengah nggih. Oh berarti jek setengah ya. Nggih. Ya tak tambahi 10. Hah, susuki 5.000? Piye lho maksudnya? Kan elek setengah 5.000. Nek 10 berarti kan pas to, bagus to. Ayo susuki 5.000. Ah, ya. Loh, loh, ngawur e. Apa? Satuse lho. Oh, satuse keto to. Gak kena dihapusi modele. Ki cilikne ya Ya ora mosok dagelan kondang nyangoni kok 10.000 paling ora ya 100. Lho, elek 2.000. Kleru kleru. Duitku ki ndi to jane iki kok gak enek iki? Omongnya 100 ning kene. Yo Pak Kangko, gak nggowo. Silai sik Pak, 100 Pak. Silai sik. Iya, iya. Sepurane nok, aku mau yo asline nggowo akeh keri. Ya, tak sangoni ya. Ya, suwun ganteng nggih. Tasik. Ah, ketemu ganteng ya kok kelangan 100. Ora murah kelangan sing kelangan aku kok. Yo yo ben. Iki karyane Mbah Mantep almarhum. Nggih. Nano neno nano nanung. Oh, tak balekno 100 lho 52 100 sak anakane nyo. Nyilah sedilik ngono nganaki. Layak ndang sugih. Apa? Nyilah lagi 2 detik kok nganaki. Nduk Kim. Ya iki, siap. Matur suwun. Dari siapa ini? Dari Pak Gareng itu. Suwun ya. Mosok gur suwun tok. Heeh. Mosok gak dikathuki Om Ganteng. Matur nuwun. Om Ganteng yo ngono to yo. Mbak niki nyapa ya? Nyuting kowe ngono lho arep nggih. Matur nuwun Om Ganteng ngono. Matur nuwun wong ganteng. Oke tos. Alah tong ganteng pindho kok 200. Beh, beh, beh. Ya, langgam sike ya, Nak. Nggih. Nano neno. Yuk. Aku ngenteni tekamu. Yo yo. Koyo Mirana, terima kasih. rampung-rampung. Nggih. Ki mau pendapatane bersih nang dhuwur panggung wis 800.000. 500 Pak Muklasaan, 200 aku, 100 kowe. Nggih. Ya ta, luar biasa. Sing tuwek-tuwek kalah lho. Tuwek-tuwek iso wengi mupute 250 lho. Heh? Iki iki? Iya. Lek melu dalang kae lho. Apike ngene iki 200. Melu aku nduk tak mbok 50 ya. 200 sih. Mboten ora mungkin nderek Pak Kangko. No, alhamdulillah disyukuri kuwi rezeki ning Gusti Allah lumantar kebisanmu lan kebecikanmu. Ning ku nek balik ora usah teko amplop neh lho ya. Wis kuwi minangka bayarane. Pinter cah pinter ya. Aja ngapusi amplope dhewe. Heh? Amplope dhewe sing bayar sing kagungan dalem. Engko sing ngurus Oh ngene nggih Pak Dalang, nyangoni dhewe amplope dhewe. Ya, bener. Cah iki angel apusane modele kok. Oh sing di omah bayar kok rumasane Pak Yoto. Karepku iki kan ya tak urusane aku, engko jenengan ndang bubuk istirahat, engko hitung-hitungan tak kalih bapak kalih kula mawon. Iya. Mesake ya, cah cilik nggo dhuwit kakean nek ilang kok. Ya. Kledang-kledang kae teko Pranoto janjine mata citra Welut bisa saumpama. Yo, nandun Mas. Kowe iki senggak obo-obo ora ngabah kancane kok. Nanong ya. Masya Allah, Masya Luar Allah. biasa. Ayo, ayo, ayo. Ayo dah, ayo dah. Luar biasa. Iki ana pamundhut engko gen diaturke karo Nduk Lintang Kairo ya Mas. Sendika, sendika. Request lagon Lila kalian ninggal katresnan menika pamundhut saking Mbak Warti. Lagu niki kula tujuaken kagem masyarakat dusun Tuk Dadat. Nggih. Wonten artanipun 200.000 nggih, matur sembah nuwun. Ya. Lan aku wis izin karo sing kagungan dalem Mas Gareng. Pripun? Pokoke nek aku kudu nguyuh, aku langsung medun. Nggih. Mergo ndek bar diseneni karo dokter aku. Pripun? Ora entuk ngempet nguyuh. Engko ndak lukake ora mari-mari. Oh nggih. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten kelawan sedaya para pamirsa sedaya nggih. Menika tasih tahap penyembuhan. Oh ngono ya, heeh. Wingi lekas mari dienggo wayangan ana Semarang. Momo koreng iki lekas garing dienggo ngempet nguyuh sak jam langsung moncek meneh, Nduk. Oh iya, heeh. Ya, heeh. Jare larangane kuwi, heeh, nggondo wajem siji angka loro ora entuk ngempet nguyuh sing kesuwen. Wah, ngono, heeh. Ya. Nduk Lintang Kairo wis mulai menganjak remaja, menginjak ya. Diaturi supaya berdiri. Ya, heeh. Mari berdiri, yo. Lintang Kairo, yo. Iki gandeng lawake kowe sing wenang murbulan mahasiswa karo Nduk Lintang. Ah, sugeng dalu selamat malam Om Gareng Jajak. Sugeng dalu Cahayu bagus ora? Hah? Bagus ora? Ora krungu, Mas? Bagus ora iki bagus ora? Kok ora ku? Ora. Ora, pokoke ora ngekeki dhuwit 100 ora bagus ya, Kang. Nah, padha. Aku padha karo adik iki ora lho, Mas. Oh alah. Aku ya masih kecil lho, Mas. Ora kono ora kene angger cah wedok sing dirembuk kok gur dhuwit. Kene ya ngono. Lho, uang itu segalanya iki, Mas. Hah, jan ra nggenah. Ning Dhuwit DUIT artine apa kuwi? Doa usaha takwa iman. Iman Wale. takwa. Walik, Mas. Doa usaha iman dan takwa. Wong urip kuwi nek diimbangi karo ndonga, tetep berusaha menjalankan rutinitas, iman kepada Allah Subhanahu wa taala dan takwa atas segala pemberiannya, insyaallah hidup akan berkah tur barokah. Nah, jan pinter ya Mas, mletik ya Mas ya. Aku anggere petuk kowe ngono kuwi ono. Piye? Mletik aku. Bintang tamu ngene iki lho, Pak. Apa? Upama tanduran brambang ngono wis wani ditebasno. Nggih to. Lah nek iki urung tukul isine blas kok. Tapi kecil-kecil cabai rawit loh Mas. Aku Wong. dulu ya kayak adik ki Mora sama. Iki ngrembug brambang kok teko cabe iki lha apa? Wong kene iki tandurane brambang. Nggonku lombok soalnya. Oh nggonmu layak kok pedes. Nggih. Cahayu. Dalam. Iki mbiyen cilikane ya wis kaya Mbak Kimora kuwi. Iya, tapi aku kecil. Nderekne bapak nggih bapak. Ah, nggih. iya, ah. Nika kelas 3 SD nggih. Kelas 3 SD. Heeh. Nggih, Ya ning sami. Kediri kono. Heeh. Heeh, saiki kok wis saiki kelas piro ta, Nduk? Tang? Kelas 3 SMA. Masya Allah, 3 SMA. Berarti wis berapa puluh tahun yang lalu ya Iya. berarti. Nek kelas 3 SD saiki berarti wis kelas 12 berarti 9 tahun yang lalu. Hah? 9 tahun yang lalu berarti. Heeh, 9 tahun. Pokoknya Luar udah lama biasa. banget, Mas. Sopo? Tahun 2019 nika nggih Bapak nggih. Iya, aku ya lali, aku duit entek lali aku ta. Janji seniman kok nderekke Pak Kangko mesti karirnya langsung melejit no. Nggih, bener sekali. Nyotone ya kaya jenengan kaya Dik Kimura. Iya. Engko muga-muga aku ya iso. Kono soalnya sing diberkahi sing wedok-wedok tok kok. Sing lanang ora modele kono. Lah iki sampean nggih jajal-jajalan. Eh? Nggih jajal-jajalan. Wong urip iki jajal-jajalan. Iki model. Oleh lintang muni ngono, takonono. Kowe gelem tak jajal piye? Tegese tak jajal suarane ngono lho. Moh, Tak jajal suarane apik apa ora karo ki mau banter endi ngono lho karo gak. ki ora. Aku nek jajal gak kuwi kok. Apa? Liyane. Wah, Joget. joget. Karo ngene lho. Iso ora? Sing kira. Ah, sing Ngene, piye Mas? sing- Yo, ngono. aku ya iso nganu iki golek mbek adik. Heeh. Mangkan adik ngene-ngene ya Ya, Mas ya. ngene. Nek kowe piye? Jan aku ya lemes Mas, aku ngene-ngene. Kok malah mengarep kaya pitik tukung lho. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Ah, sugeng dalu, Cahayu. Badhe salim rumiyin. Jan kangen sangat kula kaliyan jenengan, Pak. Iya, Cahayu. Bapak yo melu seneng, bapak yo melu bunga saiki sudah beranjak dewasa dan wis tekan ngendi-ngendi leh musobo, nguri-nguri budaya. Lan sesuk bengi iki lho cek karo sampean meneh. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Saged ben dinten kepanggih panjenengan kula niku adem sangat. Lah nggih. Remen sangat. Niku sampean ngerti ora sebabe apa kok sampean melu aku, sebabe apa ngerti ora? Napa? Mergo enek duwite, Nduk. Dadi nek ora enek duwite nggih bayar sampean apa. Heeh, mergo enek sing ngersake. Ya mergo sih tresnane. Mergo tresno. Nek ra tresno ra mungkin ditimbali. Niki wonten dawuh pamunduting tembang wonten apa? Jaluk bawa sik engko perkara tembange ditibakne. Oh, ngaten. Lilo. Oke, siap. Ini ninggal katresnan wis diaturke, Nduk. Okvalika mau. Nggih. Heeh. Bawa apa terserah pelok, Nduk. Cayu aja tido-tido. Oh, nggih. Monggo, arep bawa apa terserah. Oh, nggih. Asmarandana Semarangan mboten napa-napa, Pak. Wah, boleh. Aku jane arep ngomong Asmarandana Semarang ngono. Malah mau disiki ya, Nduk. Alan jenengan mo. Mandek no ben kita kaya ngerti sadurunge winarah. Setahun kas masuk kuliah. Masuk kuliah. Kuliah endi, Nduk? Isi, Dok, isi. Purwodadi. Oh, ngarang. Isi ki Solo. Purwodadi enek. Ora enek, Mas ya. Isi tuh Solo, terus mana lagi, Bapak? Jogja, Jogja, Bandung, Bandung, Denpasar. Denpasar. Mas sangat banyak ya, Pak nggih? Banyak. Ketoke nek di antara Jogja, Solo, Denpasar, Bandung kuwi pilihanmu kok Jogja, aku ngerti. Mboten, Pak, kula pengen kabeh jane. Oh, pengen sedaya. Nggih, dadi seminggu pisan, seminggu niku bolak-balik ngoten lho, Pak, lek saged. Pak. Oh, ora apa-apa wong menuntut ilmu iki tanpa batas kok. Nggih. Coba Asmarandana. Ya, Semarangan. Aja turu. Iki yo banter kaya bledek suarane. Ya. Kediri ki ombo, angger mak pecetet sinden kok apik iki lho gumunku ki Kediri. Iya toh? Nggih. Ngerti ora? Ngerti-ngerti kok Kediri. Kediri pertama kali sapa? Sing cilik Mega Mbak almarhumah. Mega. Oh, nggih, almarhum menika. Mbak Mega. Metu Niken Salindri Niken. saka Kediri. Metu Lintang Kairo. Masya Allah. Metu Menika Kimora. Nduk Kimora. Sing rodok Adik senior Kimora. kae Prigel kae ya Kediri. Kediri. Mbak Prigel nggih dari kecil nggih, Pak nggih. Dari kecil Nah. Prigel kae. Mbok Kediri ki pomo gelem ya wong kuwi ning jero papringan diogrok-ogrok kuwi metu brangkang-brangkang metu sindene. Ana wong kok di Saking kok kae sinden saka Kediri. Luar biasa banter tenan suarane. Ayo saya ombo saya banter, Nduk. Ayo. Hah? Saya ombo pengalaman. Suarane, Mas. Oh, pengalamane. Ya. Sampeyan ki aja salah paham ket mau salah paham terus iki piye to, Mas? Ora salah paham wong dalange nyat ngeres kok. Wong lek Victor yo ngono kuwi ya tang ya. Lah nggih. Pikiran kotor. Alah nek aku gur pikirane tok jenengan lho, luwih dari itu. Piye? Kok nganu dalange iki sampeyan ki lho, Mas? Dalange ora disanjangi Pak Dokter to. Pripun? Aja ngempet pipis. Kuwi perkarane sepele kok nok. Piye? Tau nguyuh sanggon-nggon. Loh itu sakit, Mas, gak boleh diempet kalau kayak gitu. Ya mergo jalarane. Nanti nambah sakit, ha? Jalarane mbiyen kuwi nguyuh sanggon-nggon. Sakarepmu cangkemmu rek. Iya. Iya, Nduk. Dewa nganglang jagat. Iki yo Ponorogo yo enek sinden hebat metu. Luar biasa Mas Gareng. Sinten, Pak? Lucy Brahman. Tak kira lek sinden cilik lho, Mas. Biyen tau cilik saya wis gede. Mami Lucy. Biyen kuwi dadi penyanyi dangdut kae nok. Dalam? Nom-nomane penyanyi dangdut. Oh, gitu. Nek joget ngene nggih ancak-ancak. Ning Berkah Ria, pasar malam. Ning nang apa, Mas? Pasar malam Berkah Ria. Jogete ngene. Saiki wis Ngebor. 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 Nek kowe gak usah ngebor, ngene wae. Protol ki ngebor. Ya. Nyang. Saking Bogor kencanane he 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 he. Wis semeleh nek nembang ora mung trima nembang ning wis dirasakne sing ngrungokne ya klebu ning rasa luar biasa. Ras. Nggih, alhamdulillah. Ya. Jos. Isi ya. Isi donga tetulan sandang kelawan pangan ha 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 Ras. Ya iku bagian nipun Wiyaga krungu suarane Lintang langsung meneng cep rokok diselehke mergo ngantuk. Ngantuk ya Mas ya. Ngematke. Ngematke gali-gali suarane. Suara iso apik, enak. Mas Gogo. Go. Suarane Lintang karo suarane Wanda apa endi? Nah, Sing mbok tekoki pendukung tetap kok. Takok liyane kono. Fans berat ya Mas ya. Kowe pendukung tetap kok. Heeh. Aku tau mlebu kamare fotone Wanda ki temblek-temblek ning. Lah bengi iki ditembaki karo bedil banyu kene cerot. Mosok ya segitunya to, Gung. Omongi ya. Harmoni ayo ndak, ayo ndak. Jane lho. Yo wong senengi dhewe-dhewe carane. Iya, Kencana katon wingko. Betul. Nggih. Apa kuwi artine? Iya. Wong melek sabar nerimo Jangkep bawanipun. Sampun. Ngaturke Tibane apa, Nduk? Lek ninggal katrenan wis diaturke, ki ana sing nyuwun lila. Kelawan menika ingkang ugi wonten ingkang nyuwun lagon saking Mas Tulus Cikarang Negara Angin. Oh nggih. Terus iki di monitor juga kali Mas Tarno Tania Jaya. Nderek monitor nyuwun lagu Podang Kuning karemanipun Mas Tarno. Oh nggih. Nggih. Siap mangke dipun pinangkani nggih, Pak. Nggih, saking Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta, pokoke tekan esuk ngebyar Mas Kangko, matur sembah nuwun. Nderek nyimak Mas Kangko saka Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri, matur sembah nuwun. Ugi Assalamualaikum, waalaikumsalam nggih kula nderek mirsani pagelaran kulit sedalu natas wonten lokasi matur suwun saking Pilang Bangkung Girejo. Bagor Nganjuk Jawa Timur sembah nuwun. Nah, wis manut apa sing arep tak aturke Nduk Lintang? Ana Podang Kuning, ana Negara Angin, ana Lila. Lila mawon, Bapak. Lila? Oh nggih. Campur sari nggih. Nggih. Ya, ayo Mas campur sarinipun. Nah, Lila katur panjenengane. Mbak Warti pamundhutipun kagem sedaya masyarakat wonten ing Tuk Dadap. Oh nggih, sugeng midhangetaken Lila Lintang Kairo. Yuk. DJ Laras Indonesia Mas. Lintang Kairo. Terima kasih. Aja legasi, Nduk Lintang. Nggih, Bapak. Iki lah minangkani pamundhut saka Mbak Warti. Ibu Warti. Nggih, nyuwun lagu kalih ninggal katresnan kula sampun dinuwun aturaken Nduk Okva. Mbak Okva Lilone sudah. jenengan, lah iki menehi dhuwit 200. Nah, supaya adil sing 100 awakmu, sing 100 Okva. Oh, nggih siap. Nduk, Matur sembah nuwun. Heeh, nah, karo dhuwit ora Mbak patek Okva. aku, Nduk. Heeh, diparingi Mbak Okva. Gelem ora? Mau ya wis. Yo. 100. Terima kasih Ibu sinten wau Bapak? Bu Warti. Ibu Warti terima kasih berarti menika ningali datang live streaming nggih. Nggih, anu wonten mriki. Oh wonten mriki. Langsung teng mriki. Ingkang pundi Ibu Warti? Iki lho, Nok, iki lho. Sing ndi to? Aja kemerah lho sampean Mas. Iki lho. Oh kuwi Bu kuwi. Oh iya, Ding. Matane. Piye to jane iki? Ngawur. Oh ya bener kuwi mau. Wis digambari melek, ya toh. Wis dipacaki melek kaya jek panggah ra ketok iki. Ya mas aku kok. Terima kasih Ibu Warti nggih. Berkah barokah. Ya kene tanggung jawab ngene iki, Reng. Pripun? Mergo njaluk lagu menehi dhuwit, lah sing lakoni dudu dalange, sing lakoni sinden ya dikekne sindene. Nah, luar biasa Bapak. Matur sembah nuwun. Aja malak-malak rek kowe pas dalang nuke sawer dipek dhewe aja. Oh, piye jane? Lah, sawer aku tak pek dhewe wong nggo nutupi bayarane cah-cah kurang. Ya paling tanggapmu sithik banget ngono to, Reng. Lho, 7,5 niku komplit gamelan wayang Oh. lighting 7,5 kula. Oh, tukang tambel berarti ya Mas ya. 7,5 Pak, kapan mati ditangkap teng Nganjuk, Pak. Sak terope panggunge son, gelem. 7,5. Tak golekne pasaran le. Tenan lho iki sampean ngomongnya 7,5 lho Mang ya. Tenan kok 7,5. Kuwi aku komplit ya wis nggo gamelan, ya wis nggo panjak, nggo sinden. Ning anu modele print-printan kok Pak ngene iki. Cetak-cetakan. Nek Oh, piye jane? Timbang mbok promosike mbok tekek rak pun to Pak jenengan iso. Ayo karo Kimora, ayo loro bintang dari Kediri, ayo. Wis jan ngene iki kabeh nyangoni aku ora nyangoni ya ora penak lho Mas. Iya ngono. Tak balekne maneh iki mau. Iya, Dek, terima kasih ya. Nek pancen bintang di Nek pancen bintang diklumpukke bintang saka Purwodadi Pak, kondang wit cilik Pak. Sopo? Mbak Cungpe iki. Iki cilikanipun kondang lho niki. Kondang apa? Wah, angger lomba Agustusan makan kerupuk menangan kok ya. Wong edan. Oh, lomba Agustusan ae disebutke. Lah iki ana sing nyuwun lagu Podang Kuning. Podang Kuning. Kita nyanyi bareng-bareng ya, Dek ya. Kamu kelas berapa tadi? 4? 3, 4. 4 SD. Cantik. Ya coba langsung di dangdutke Mas. Iki bintang-bintang saka Kediri luar biasa pancen. Aku ngacungi jempol. Oh, ngono ah. Wingi kae Nduk Kimora karo Niken Salindri ya saka Semarang. Iki gendi Kimora karo Lintang Kairo. Nah, luar biasa. Bangga tenan aku karo bocah-bocah kaum milenial ning gelem tresnani ora isin geluti kelawan budayane dhewe. Wah, iya. Nggih. Yuk langsung dandut Mas. Yo. Mas Tarno Tania Jaya nggo jampi saya lagunipun Podang Kuning yuk dados. Ayo Dek Kimora. Mas Giono Siwalan Mojo Gedang moderator BWKD penggemar wayang Ki Dwijo Kangko nggih matur sembah nuwun. Matur nuwun sing tanpa pepindhan ya, Nok. Cahayu sing sedhenok sedeblok. Terima kasih Adik. Ayo wis ganti iki mau ya. Salim karo bapak sik. Matur nuwun sik karo bapak ya. Ya. Dalange ganti apik iki Kayak mau ya. sing bolone elek kayak mau ledek dalange. Dek. Dalange ganti kowe gak sungkem aku sesuk gak tak jak. Ayo. Oke, pinter Cak Ayu. Oke. Terima kasih Adik Kimora. Yes. Sawetara lungguh riye, bapak arep nutukno mayang. Duduk dulu, duduk Aku dulu. ya lungguh? Iya, duduk Oh, iya, dulu. iya. Nggih. Nuwun sewu kanca-kanca pengrawit. Iki kepengin rampung jam piro? Nek dalang mau rak senengane isukan to jam 4 to. Iki umpama bar iki terus lakon wahyu tumurun wis kecekel no piye? Cocok ra? Eh? Iki penontonnya cocok? Beh. Gandeng wektune cupet, ayo do mbacutke lakon. Goblok. Iki mau diweling karo dalange sing dhisik mau. Wonge arep nampa calangan, tegese arep nampa panjer. Iki cek rembukan ning ngisor kono perkara panjer. Engko kula usulke sisan ya, Pak ya. Oke, iki mau aku mau dipasrahi HP. Lah kok HP ini diwehi kunci sandi lah buka ya piye? Kon maca enek nawala, Buke. Oh, ketemu saking Pak Tulus Cikarang ngersake Negara Angin. Ngebiar malih Pak Kangko taksih monitor saking Cikarang ngersake Negara Angin ingkang nembang Bu Dwi, Mbak Wanda kalih Mbak Wiwi dipun transfer 100 nyoh engko dum 3. Ben urut rata. Kaya dalang mau lho Pak ya modele. Niki ditransfer 100 niki tak silai dhuwite kula sik niki. Ya, engko dum 3 Bu Dwi, Mbak Wanda kalih Mbak Wiwi 35-an. Engko sing temu keri yo man 30 ngalah gak apa-apa. Ya Bu Dwi 30 ae ya. Engko liyane 35, engko didum ya, ya. Jenenge rata ki ngono kuwi nok. Iya yo awake dhewe nyambut gawe. Pripun Bu? Nuwun sewu Ibu, jenengan manut kula, dalange kula. Ya, heeh. Bu Dwi, sakniki jenengan nderek kula, nggih. Nderek kula, ya. Ayo jumeneng sik. Disepoti cok, disepoti. Niki Bu Dwi kalih Mbak Wanda kalih Mbak Wi tuplak teng tok tuplak. Wis ndek mau liyane. Ya wis liyane manut. Mari kemari, mari. Mari wis mau ya. Oh, liyane neh. Apa ya? Oh, mentok, ayo mentok. Siap. Yo, sepoti cok. Yo, asik. Boloku iki, boloku. Alhamdulillah. Bu Dwi, wilujeng dalu Cahayu. Ayo sungkem sik karo Bapak Dalang. Ayo. Ayo karo Bapak Dalang iki saling menghargai. Iya, iya. Aduh, kapan lho saliman karo sinden? Ayo sini Mbak sini cantik ya salim sik karo Bapak Dalang. Ayo sungkem. Ngalap berkah ini jenenge. Iya pinter. Berarti bayari sik kudune. Nyoh 100 dum 3. Ya, aku dalang sembodo, aja padake dalang ngarep mau. Dalang ngarep mau, wah medite setengah mati ya. Panda. Sini fotomu sini jila fotomu. Ayo. Nggih, Pak. Ayo salim sik no karo Pak Dalang ngalap berkah jenenge no iki. Ayo salim sik. Ade. Masya Allah elok. Mas Peniti. Tolong cipoke gunungan siji Mas Peniti. Iya. Iki gunangane kurang siji kene ya. Iki nek langsung ngarep nggo ngono kae lho Mas, apa jenenge ngobong dupa ngoten niku lho Mas. Nggih, Pak. Dalang matane picek. Yo wani anu. Oh, lah dalange sore mau to iki. Tak kira peniti. Ya, lagune anu alang-alang kumitir. Nah, Lah ya negara angin iki alang-alang kumitir. Sakarepmu reng. Dalang lho kula. Jenengan nderek kula lho. Lah kan dandanmu ora dalang, dandanmu tetep gareng. Yo Mas Dalang gareng ngoten nggih. Ngoten lho sing sopan kalih dalang niku. Jenengan ampun sembarangan. Amplopmu sik tak gawa lho. Heh? Amplopmu sik tak gawa lho. Weh. Ngap ngeten lho Bu. Kula gur Gojek. Mboten mok sok kula Ora iso. Tak kira jenengan mau peniti kok Pak. Ngapunten ya Pak. Yo. Dikai ati ngrogoh rempelo. Kan ngrogoh liyane barang kok. Monggo negara angin saking Pak Muklasaan. Monggo dipun aturaken. Monggo Cok. Musikipun yuk Dwi Jelaras Indonesia. Yuk.